Bancaan sedekah bumi ning Sumur Punden. Halo Cah, balik meneh ning kontene Mbak Titin yo. Dino iki aku karo tanggaku ana acara bancaan ning Punden sedekah bumian. Tapi iki asline dijupuk videone wis ket winginane Cah, agek sempet ngupload dino iki mang. Ngene iki suasanane nek wong-wong ape bancaan yo Cah, ana sing nggawa layar. Iki engko ape digelar ning ngarepe sumur, soale sumure kan isih lemah Cah. Lah iki ujug-ujug wis teko sumur ae. Layare wis siap digelar, ape nggo ambenge. Ambenge ngene iki engko Cah dibancakno terus dijupuki karo wong-wong sing melu bancaan kaliya desa. Dadi ambeng berkatane iki engko gak digo mulih meneh karo sing kundangan Cah. Nek ning daerahmu kabumiku sing kaya kepiye? Nek ning daerahku ya ngene iki Cah tradisine. Biasane nek angger taun ana tontonane ditanggapno ketoprak, biasane sinden utawa jogete ya digo mrene, dikon joget karo ditabuhi gamelan. Tapi krana taun iki ora nanggep apa-apa, dadine ya cuma cukup bancaan ae Cah. Ape bancaan alah kok malah ana sing tiba iki tanggoku. Ya wis nek tiba ngene iki kongkon ngadeg dhewe. Tapi alhamdulillah ora apa-apa Cah. Kabumi ngene iki diadakno setahun pisan. Biasane ngene iki nekakno tamu-tamu ning nggone omahe wong sedesa sing ngadakno syukuran sedekah bumi. Biasane ngene iki tangga-tanggane, dulur-dulure, kanca-kanca dikon mara mangan bareng utawa mangan gratis Cah. Nek ning nggonem ngono apa ora? Nek ning nggonku kaya wong digawe gedhen pokoke Cah ya disuguhi mangan, dikeki jaminan, mulih kadang isih dibunteli. Piye sok nek kabumi ku ape dolan ning omahmu? Kondo ndang mara kok tak suguhi gratisan ya Cah, karek mangan. Ujug-ujug wis bar elek kundangan, klosok wis tak gulung berkate wis dijibuki wong-wong tangga desa sing padha melok kundangan iki ya Cah. Alhamdulillah Cah senenge ra karuan ngene iki, masih yo kundangan nglumpuk karo tanggane. Bar kundangan mulai iki lah kok ana barongan minder utawa keliling dhek iki ngamen ape mara ning Sumur Pundene. Jarene nek wong kuno ora ditanggapno joget, ditanggapno barongan ya ora apa-apa. Iki barongane lagi ngamen terus disawer karo tangga-tanggaku. Nyawere unik ya Cah, dipangan ning cangkeme barongane. Kowe wani apa ora?